Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ki DC ki arep golek kates nom. Kok sore tak kelo menir guys. Karo godhong telo rambat. Ki arep dijaluk ning ki lho Le. Mas Agus iki balik guys. Iya mobilnya cek ning cucian kok. Ki Mbak Ana ki mau telepon njaluk bihun karo kobot karo tak gawani gedang guys. Ki engko arep di goreng gedange. Ndek iki dhisik kan untuk gedang kok. Nggone mbah-mbah kae nggih. Iki rong cengkeh. Niki Mbak Ana rencana jare arep buka bersama ning sekolahane Dek Abis ngono ku piye ngono guys. Rencana. Ya, ki arep Mbak Pur. Mbak Tante kalau guys. Jaluk kates nom. Ndak sindi ya, Mas. Gurene. Apa kok ngingeti? Bapaknya gure. Kayak anak ngono. Halo guys. Ngene anu. Ngene Kakak Dinda. Kareng nang Pak De. Niki sayuran iki serba njaluk guys. Iki engko kates engko pokoke takok-takok nek enek nggone sapa ngono ya disih ya panggah njaluk wong kates ya guys nek ning desa ki pokoke kates godhong telo sampah godhong telo rambat ki wis akeh. Dalem nggih Mak. Apa ndi Mbah? Apa ndi? Nggih. Ulere do merabat kondisi kok. Ki mang ceritane iki desih ora melok ngabuk ngene anak-anak guys. Soale Pak Su karo Mas Agus ki nggih mantuk kok pasar. Jadi gak melok ngerabuk desih. Lah layare kae gak digawa? Agak nggih dibenak napa piye? Layare digawa nah. Mungkin garing. Engko nek teko omahetan dibuka. Dibuka ben jero ben garing sik. Wis nayang kabeh. Ngeleng kurat. Buka ndrak. Engko teko kono dijipuk disendek-sendek nang ngisor rak garing. Anak tol lho. Ngeleng kurat itu. Layare kok buka. Lah layare gak digawa? Coplok ino lho disendek-sendekno di situ. Ayo. Ya guys, golek persiapan. Lur apa? Di? Lah diapakno wong uler. Lah iya. Blunteng sak jempolan sikil. Iya. Uler iki kono pengen urip ya mbok yo ben. Lah. Sak ngono gedene. Ki arep ning gone adik dese sing nomor 3 guys. Katese akeh sire ning kita omah. Nah aku yo ora. Lho ya banteng iki kok. Biasa aku anggone. Nek lek sipan padha mulih ha. Alhamdulillah rabbil alamin wis teko gubuk Makti. Assalamualaikum.
Ape njaluk rene ra njaluk ya ora marem eh. Kowe jere di bondo kates. Ambil. Di bondo kates ndi? Lah ya lah kok ya do nyetel musik kok. Lah, musikem kebanteren. Banteren. Omahe mewah ya, guys. Mergo mepet sawah. Kene tandure do apik-apik ngene, Cah. Nggon kurek do brundes kok ngono ya. Apa beda lemah ya, guys? Emang nek lemah ireng apa ya ngono? Nek kene kan lemahe putih. Tapi nek sawahe Pak Suki lemahe ireng. Jadi koyok mambu kropos ngono model iki. Tak nganguk katese, guys. Iki mek bibit kembange sok ben kembang kertas iki. Wow, katese kok endi-endi. Mangke tak telepon, guys. Enake kan ning baone Mbah Dok. Desih ki yo awang-awangen apa ning bawon lagi kok wis karek nguntir sak gayuan. Ndik, guys. Ndik lho desih gitu. Tak potelan tapi ki kates buah iki wis enek sing mateng lho. Nek sing remu-remu. Nah iki calone sayuran, guys, dikelompek entik jenenge gude. Tapi ki urung woh. Gude. Wah, nek terong tis barang mbok muga-muga nek wohe dindong-dompek teri. Nek wohe ora alhamdulillah nek wohe ya Allah. Tak njaluk saosengan ya, guys. Ya nek wohe njupuk kresek dhisik kae kono kae ya nek wohe alhamdulillah untuk bahan ngono, guys, untuk bahan makanan sahur dindong-dompek teri. Jaluk kresek is tak nggone mek terong tis. Kuwi lek sapa? Lek Sipan kuwi teko omahe kene anggek ya? Bil. Lek Sipan tekone anggek. Ponakane ninggal kuwi langsung dhek mulai. Berarti wis bar 7 dino anggek teko. Bosen nek awor ya ngono kuwi. Mak sing dhuwur rek gak cocok lho. Jan iki cilik ngono ae wis tak pelongo. Engko mateng. Iki ya. Mau dikelo senti. Wes iki tak lanjut ramban kok iki. Jadi kemana ini barang
Kowe nek kembeten kok kono ae. Nek dikembeten gak seduk men. Sampai rono. Mbeti isi porong iki. Ayam nih di mana? Kursi enggak roh. Nyempret sirine kena. Bu mis tandur nang. Enggak roh. Kira ya is. Tangke mbet is. Oke. Ini karo ponakane dhisik, guys. Akan nguping mau ya. Ora itu. 3 menit. Hah? 3 menit. Jadi nduk piro? Iki 202 Nah, 3. nah. Oh. Ini ketan kae tapi tinjone nibet. Ini punai ya? Heeh. Punai sih, tak rene. Tak sah nyelok rene lambet. Yes, bener ra ijo ngono wae. Is randalku kok ngene is. Yes. Yes, guys. Iki ya, untuk sakmene lumayan untuk sak masakan. Satesnya tak kayak jero kene, guys. Jane mak diusan barang kok udan iki. Pausane isuk-isuk is. Tapi nek njupuk nganggo upah nek sing dhuwur ya. Kayak nek kursi ya. Enak enggak kena. Ndi ning Mam? Saya buka. Bu. Bu Di kanceng ah. Ya wes tak ngene tak gayung wis. Ki lho wis. Dilarengi. Hah? Dilarang. Piye? Dilarang kok kene iki. Heeh. Gak kena wis. Kena wis. Wes ngene. Wes iki nek menawa pengen ngoseng-ngoseng. Ya tak gawane mengarep ngono lho, Nduk. Yes, untuk sayuran. Sini kene sik. Iki sing kirine omah. Enak apane ya guys, walah nggon pitik. Iki kembang nongo tapi urung enek woe. Kembang gading, guys. Gading. Iki daun sirsat tapi urung kembang. Apa para bocil-bocil gak pareng tukaran nggih. Nggih, saking mboten pareng nakal. Ayo awas. Ayo ning omah ayo ning omah. Ning omah enek wong bintu nggih.
Enek wong bento ayo. Neng ngarep mami ora enek kran Ti. Nanti gak enek kran nggo ijo. Lah kuwi sumure lek mar ki gak enek. Lah iya enek cidoke. Enek. Iki sumur PT guys, maksudnya PT ne lek mar iki sing dienggo mete sak mrono kae. Sumure iki ning kene iki. Nah, tak ijuk ya. Beli ngono ae. Tani. Alah pulang guys, pulang wis entuk kates, entuk terong tis. Wayahe pulang istirahat. Jam 12. Cilik-cilik kata saya. Lah gede wong ning dhuwur iki. Ning dhuwur nggone. Ayo, Dak. Gede malah sing go ngisor e. Ini Sa. ndak kok nondol paja. Iki gak jero misal. Ini gak cocok. Ayo. Apa itu ngocong-ngocong sateran ya. Dapat ae nang jebot. Ayo, pulang. Cek ngono to. Ya Allah nonton. Dadah. Awas semut deh. Gaji ku ada semut. Numpak yang dikoyo. Tapi Adam apa ning di Adam? Ada bisa kocong-kocong. Wah. Wah ya istirahat ayo turu. Jam 12 iki mangan cara wong poso ki anu ya, hawane anu. Iki lho adem ae. Jam 12 kok. Cek yo bae. Kaleng kok dilonggas udan. Saya makasih. Pas jam 12. Saiki apa? Senen Pone. Ya ora sapa-sapa ae. Ya. Enggak, orang guru. Motor siapa? Santai. Anake sapa? Iya. Ayo anake sapa? Anake sapa? Iki Godam Sri ya? Mbok anake sapa ya? Cek gaji sapa? Putune ndak ditanjak anake urung Alhamdulillah guys, iki sayurane iki wis siap kabeh. Ya nek kobot iki tunggale tak gawakno Mbak Ana mang dhisik iki trimo ngengeh papat. Engko tak nggo campuran ya guys. Lah iki dong telo rambate seger-seger. Terus iki kates. Iki sing wis mateng guys, engko dimberno ben mateng sisan. Lah sing disayur engko sing iki. Sing iki sesuk-sesuk nek gak mateng dioseng. Terus karo lawuh gereh. Gereh lho guys, karo nan iki dicampur teri.
tempe sithik diirisi lombok brambang bawang wis kloget-kloget ilate ya guys. Engko dhisik tak njupuk kemangi, jeluk kemangi guys nggone Mbah Yem. Nggone adike dhisik mangki enek kemangi tapi gak nyenengno. Rupane iki wis kuning gak mandes blas. Nek njaluk nggone Mbah Yem ki walah apik-apik ngono guys. Tak lanjut njaluk kemangi dhisik. Tak njaluk kemangi guys nggone Mbah Yem. Mumpung cek yaene kondang istirahat sedelok. Mbah Yem. Mbah. Mbah Yem. Mbah. Kene guys. Jaluk kemangi nggih, Mbah. Paling salat. Nek gak ning omah lor kono. Kemangine sak pirang-pirang guys, sak merono-merono kae kemangi tok guys. Apik. Iki disambel karo iwak sangit terus karo tempe. Yo muandes guys, sing doyan nggih. Tapi dhisik gak patek seneng. Nek sing doyan iki yo disambel mbek iwak sangit mbek tempe ngono nek mam wis bios. Tinggo lalapan lele. Iki nek wong sing seneng iki yo kremes ngono guys. Tapi dhisik iki piye ya guys, nek di sayur menir itu doyan, tapi nek tinggo lalap mentah iki kesane kaya enek. Jenenge yo wong ra seneng iki yo piye. Mbah, aku njupuk kemangi. Yo ngasih. Mek kemangi yo. Mbah Yem tak celuki gak enak tak salat apa ning ndi. Apa nggak mantuk ke mang yene nggak Mbah? Wis guys, alhamdulillah wis siap kabeh. Wong yo ijek beduk-beduk yo guys, istirahat sedelok. Tapi engko kan karek plek. Wis dhisik wis ngekum beras iki barang. Tak kum berase. Kemangine ditumpang nang dhuwur kene. Plek wis. Mantap nani pokoknya. Iki gedang rojo guys, ndek esuk dhisik kira apa ki Dinda ki diceluk karo Mas lali mantan, karo anak lanang ki diceluk dikon ngrecehno dhuwit dienggo mbayari tenaga wong ngrabuk lho guys, kon ngijol 10.000 ngono ki kan. Kok nek mbayari dipunjuli tetep mbah 110, mbah 120 ngono biasane gak tau dibayar nek terima 100 gak tau guys. Kono ki nek rezeki luweh, maksudnya nek di rezeki yo tetep diluwehi. Lah iki mang dhisik iki rono. Ngijolno dhuwit kuwi gak entuk. Soale kan barengi bodho ngene iki nggone Mbah Sri iki yo do dijoli wong-wong ngono ki guys wis. Sing kono
ora uman. Nek koyo biasane ora bareng-bareng hari-hari ngene iki ya tetep panggah uman. Lah terus tak sapokno. Iki mangki terus enek gedang, paling kombaone Mbah Pomo paling nggih enek rong cengkeh ngono. Lah mbok-mboke iki dikeki lele aku ngono ndek iki kuwekelen. Ya tuku ade ngono. Mah wong anake lanang duwe rek mboke kon tuku entek ya apa mentolo kowe ngono tak guyoni ngono, guys. Wong ngeklek-ngeklek kekelen. Wis ndang mek De, ndang mek wong panganane Dede ngono. Aku terus mek sak cengkeh iki Pak Su ngakon goreng, guys iki engko. Gedange ayu-ayu kok ngene mblutuk-mblutuk. Arep tak kolak yo santene iki klopone regane larang. Gulane yo larang yo, guys. Adok digoreng ae engko pokoke simpel engko tak gorenge ngono ae. Terus karo Dinda iki mau ya disangoni 50.000 karo Mas Lalimantan iki. Pokoke sering ngekeki, guys. Emangnya Deng kowe eno Dinda, Deng. Alah opo Mas aku ngono wong Pak Su ya sing entuk rejeki ngono. Gak apa-apa De wong aku pengen kei Dinda kok. Ya Allah, nggih matur suwun ya Le, muga-muga rezeki ngalir terus seperti air zam-zam, usaha miso sukses. Muga-muga sok nek panen jagung yo diparingi apa kuwi lancar urusane, diparingi entuk rego sing larang, entuk akeh apa jagunge. Muga-muga entuk pirang-pirang ton ngono ya, guys. Dan kena do dinggo tuku apa wae. Nggih, amin amin ya robbal alamin. Wis ngono ya, guys. Kontene dilanjut sesuk neh nggih. Buat semua family online keluarga DC bener-bener matur suwun sanget, sampun disupport, sampun didukung, sampun di-like, komen dan subscribe ngono nggih, guys. Donga dinunga doa baik, kembali baik yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane. Muga-muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, berkah barokah. Muga-muga di bulan suci Ramadan ini panjenengan semuanya selalu sehat walafiat, selalu iya ya guys, rezekine iki golek rezeki nggih nayoh ngono lho guys. Wis arep bodho nggih, rezekine muga-muga ngalir seperti air zam-zam ngono ya guys. Wis ngono ae iki desih wis rada ngebleng. Soale iki ngantuk tenanan guys. Engko ora ketang 10 menit, mbah 15 menit iki nek tak bubukno kuwi ya rada lega ngono lho guys. Soale iki ya nggih jam 12:30. Dadine dhisik iki mbah ra ketang sedilok-sedilok nek diistirahatno ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.